Sarapan. Kan ngomong di gorek gendok. Ah, mah tak golek metu ae. Lah wong om ada nggo nganggo dok ah, ora duwe sayur, ora duwe apa kok tak gorek gendok ah, tak metu ae aku. Pasar cilik ndi? Nasakom. Nasakom. Kacu ana sik nyeluk mbok sapa kae. Tiasan ngendi? Tiasan ini ngendi ta? Oh, tuh gue. Tuku rajang nomor. Oke, iki aku arep nyoba sop ini ngene bulik. Sop ini cilik-cilik sop ini gitu. Sop ini gitu. Tak cilik-cilik ini gitu. Hah? Cilik-cilik lah. Di sewu ke sewu. Oke. Ini lagi hujan loh. Nah, kok njobo? Kok njobo? Kok njobo? Kowe kuwi yo. Yo, saus sih tuh, es, kita yo, b, nah, mereka aku tuh ada yang pedes. Ini ragu tau? Oke sih. Nah, ini aku nyoba som ini gue ah lali jenenge ta, rata porok yang ini aku itu dia lali jenenge. Oke, ini nyoba som ini cilik. Oh, di Talarasati. Dewi. Oh, Dewi. Di Talarasati. Oke, okay, ini nyoba. Sume tahu. Kau ada penting apa? Semangat terus. Duit tak nolin nang anak wedok piye ceritane? Duit tak nolin nang anak wedok, nek wedok piye? Iki ngene mau wedok kan ngene iki kritik-kritik ngene iki. Hmm. Wis arene. Wis ene nang nang kan abang-abang kan kudu metu wong piye karo piye karo. Enggak lah, ra mesti. Ya iya no, masa. Kula jenenge ten iki. Om. Lagi geruk lara jane sendiri. Komplit. Aku jengkelin gue pas jalan tuh, netas-netas kan lo. Hah? Sing kering. Pak, nyoba rong ewu pak. Amat lagi pak deh. Sing rotok kering ya.
Satu wae main marem kok. Potong ngelek yo ngene-ngene iki ae lah. Lagi situ kok. Kenapa lagi situ yo? Ganti, ganti. Apa, oke, ganti. Oke cuy, sekarang saya mau anu aja ini video-video seru ya.
Wes kurang papiye dikai sepono mau. Kurang. Oh. Aku rong etok kok. Lah? Kok iso? Aku rong etok. Ora etok kok aku. Ngapusi. Tenan ah. Abi video. Ngapusi. Abi video. Ngapusi. Eh, bisa apa wis jenenge? Kan Pak, wis ontale iki, Kak. Saya nganggup batik lho, bisa apa? Oh, bulan jar. Oh, itu nganggupan toh? Cukup mbak. Komen. Ah, video lho. Oh, ben, masa taruh kakaknya rauh lah, kakaknya video. Siapa? Ah, yo, kapan? Wis suwe ra rono kok. Ayo gur guys stiker kae sing A3. Langka berarti didol larang no. Video. Ket mau ngomong. Yo ngeng. Ngeng yo ngeng. Mana mbak motor? Heeh. Iki teate-ate iki lho. Iki nanti bisa wangi loh, iki kan iki ada parfum. Wah, wow, tadi halum mana? Wah, ya nih. Apa nih? Stikernya keren. Stikernya gue aku deh, tak macam kui kok. Tak mau nengnya kok. Eh, gue tak macam kui, sejenis. Ini apa nih gue? Aku malah.
utang. Yo ngang ketimbang ra duwe ya. Oh, ra duwe ya. Walo. Oh, apa sih kok somene kleru sing gedhe lho somene. Oke cuy, cukup sekian saya ngevlog di sini. Ngevlog apa ini jenenge ya? Ngevlog kuliner ya. Heeh, ngevlog biasa. Iya, bingung. Oke, vlog campuran. Oke, cukup sekian dari saya. Jangan lupa subscribe, like, komen, and share Kupas TV. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah, salam Kupas.